mudatan sloyo beda panemu nora padu beda pamanggih tan gawe ringgih kala ding panyandra negari ngamarta lagi ngancik marang jaman cono milo pantes kinari sekaring carito binasaken panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gembah ripah karto toto turaharjo sinten to ingkang ingkang asto pusaraning projo ngembat pradoto luhuring negari ngamarta menangiro den ucapno dosa namaniro sang noto Narpati anang gejejuluk Prabu Punta Dewa iki sang Yudhistira ya sang Dharma Wangsa ya Dharma Kusuma ya Dharma Putra iki jejuluk Prabu Sada Dwijakangga ya sang Ajata Satru ya sang Guna Talikra.